Ngumpulnya balon, Lur. Balonnya cuwilik-cilik sak mene-mene gitu, Lur. Balonnya meruwiyak cuwilik-cilik. Lor, jadi obori. Cek lor, jadi obori, meriak balon ya. Sumet ra. Lor, sumet lagi. Dulunya lor. Mumpung angin roh banter, modelnya lincip pucuke lor. Alah, lor mumbul. Alah, mumbul lor. Mumbul lor. Dah, mumbul dhuwur kae. Mumbul lor. Mumbul neh iki, abang iki rupane. Pucuke lincip-lincip lor. Waduh ae lor. Sumat. Yo, lor sumat lor iki. Tak sitok wis ngelip lor. Oh, cul. Lor. Wilik mumbul lor. Oi, balik. Ayo. Kasih tok lor. Wilik kesen nih. Metu sungune lor. Lor. Dhuwur lor. Dhuwur, ngumpulne neh lor. Iki rupane ijo. Buntu pucuke anu iki kaya sungu. sungu sapi. Lor. Sing loro kae. Waduh ya lor jan. Lor, walah aduh banget tenan. Yang ngendi kae? Lur. Waduh, Lur. Iki ngumpulin neh, Lur. Sik. Iki. Yo. Angine lekas seneng ya ini. Ini, Lur. Wah, waduh tenan ya ini, Lur. Yo, sumat lah ajane anu. Sumat apa iki? Sumat apa? Bandung. Lur, sumet iki. Galane pucuke kaya anu iki. Oh, sungu. Alah sing loro jabang kowe adoe. Dul. Yo. Dul. Ah. Mumbul lur. Meh natap wit. Meh. Meh ra. Pak Rewi. Oke lur sing dhisik. Lur. Rada endol-endol ya, rada anu. Terangin urung-urung. Wah, tapi munggah sedane. Munggah lur. Wah, lek terangin to mare iki. Sing loro walah wis. Lisup ing anu. Wah, munggah tapi lur. Munggah lur tapi. Dur banget ya. Sing loro ya lur.
dawur. Nah, sing si tasur mereka ijo. Waduh. Iki ngumpul neneh, Lur. Iki biru iki, pucuke gepak. Semar. Pucuke gepak, Lur iki. Ya, sumat, selak anak angin. Anak angin, Lur, sumat iki. Yo. Wei. Yo, sumat. Celne. Yo, Lur. Celne iki. Woi. Ayo. Waduh nyangwit. Waduh. Oh, duh. Nyangkut wit, Lur. Duh. Sik arep munggah kok. Ah, liyane wis teko anu, Lur. Heeh. Dijot tendidik. Dijot tendidik ra. Dijot, Lur. Wah, mumbul. Lah, mumbul, Lur. Lah, nyadar nyangkut barang arep mumbure medakan. Alah. Munggah, Lur. Wah. Mualah bian termalan. Pas njoblok kowe. Heeh, itu. Wis sitok walah dhuwur. Alah, Lur, dhuwur, Lur. Munggah. Ngmetir. Rotok. Heeh. Lur, ngumpulne neh iki. Putih iki, Lur. Munter. Aja leh munter. Munter lho ya rek opong kok kemang. Se munter. Lur, munter benakne. Tukang makan. Se munter. Ngene kurang munggah. Lur, benengi wangi benakne iki. Nek iki bae rene nang. Endi? Lur, bisa terewangi ya. Wah. Oh, arep lendung, Lur. Eh, lendung. Goleng, Lur. Ya ini angin sebentar to mare iki. Piye to iki? Lur, pelar-pelar iki, kira tak dawa angine ya banter. Ini jelek. Lur, trewangi iki. Eh, susah ra trewangi. Ayo, Sumat. Yo. Yo, mumpung melendung. Lur, melendung yan. Garek dule iki. Oh. Arek dule iki. Yo, cul. Sulur. Ayo. Dawa iki lur doan. Oh, mumbul. Oh. Endi? Alah, aduh. Oh, mumbul lur. Bolor, oh, bolor sak pole ya. Antar lur. Boyo kok rata anu jane iki. Lur dhuwur. Cilik-cilik.
Alah. Wis tok wadah malan. Dawa lur, enteng munggah malah bi antar malan. Arep power bature kae. Lur, arep power bature. Ya, antar lur. Oh, munggah terus. Ngotir arep power bature. Oh, woi. Ngotir lur. Lur, jejer sampean. Oh, jejer lur. Cilik-cilik ya ngedir lur. Ya wes ngene lur, aduh. Eh. Dah lur.